Saya kesangke sinten Mbak Yati. Bosi. Masuk Kris. Ayo. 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 Moga Mbak Sutris, Mbak Sutris. Jangan lupa jalan kesadaran. Kira lewat ini gak sadar. Syukur rawuh Bapak. Sayur monggo. Stres. Ora to, jenengan napa kesupen teke napa pripun kok malah mendel mawon? Lan jebulan Daung monggo. Aja wali auri. Bos pas ora daung nek tunggu iki lho.
terus Joko bakso Kedaung. Pak Nyoto. Kerusa kerusu. Suri skim santai. Garwane wong liya. Mbak Ani tetangga nggih mengke nggih salam kangen nggih. Terah foto di jantung. Pakem wis monggo. Saben punya wang potong.
kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni ambat rasa jroning ati piye maneh kudu tak lakoni Pak No iki budhe jane pengen joget panyuwunku mring sliramu jam sari baru sambat diatur ke dua salam kangen sabenku nyawang fotomu rasa kangen aku marang seliramu biyen nate aduh tresno bebarengan neng gedung ombo bakso Pak Joko ke daung monggo. Pak Joko.
Niki Pak Kirun monggo. Saiki. Sesuk, Pak. Pak Kirun monggo. Nalikane roe salu. Monggo Pak Lasiman. Kan bakso bobar rokan. Bos Kirun juga Pak Sone Pak Kirun Jombang. Yeah.